tenang. Ini Petruk sugih kok padahal Petruk tipis. Itu kan melu kula santai mawon iya. Niki kula napa bocah ya wis tekan kene. Wis tekan kene. Mbak Divarina Indra. Yuk monggo kanca-kanca. Nganggo praon so, yo. Yo. Bapak nganggo perahu layar, yo. Monggo Mbak Divarina Indra. Hey! Suwung aja. Astagfirullahaladzim, truk. Kowe tak kandhani. Wong urip ku aja kok kan goro. Ora goro, Mas. Wong urip nek goro kuwi neraka cadangane. Kula mboten goro. Kowe mau kandha piye? Divarina Indra. Heeh. Lah sing teko kok tukang glondrong iki piye iki? Temenan wong mau kula mriki niku teng transitan sing teko Divarina Indra. Heeh. Nah iki ya Divarina Indra iki. Divarani iblis. Kok ngece menika diwarani iblis piye sih? Kok ngece, wong mau pernah we nang transitan we ayu. Barang metu tekan panggung kok rupane manggil dawuk kok iki. Salah wedak berarti oh, salah wedak. Monggo salaman sik karo dalang. Wong salaman dhisik. Wong barang urung apa-apa wis jungkel walik nang kene. Ya ora apa-apa. Oh iya. Anu. Ngene, Truk. Piye? Kan rumangsane bukan muhrim. Nggih. Mula salamane kaya ngene. Oh, bukan. Berarti nek ngono kuwi ada rasa ketertarikan. Oh, mergane menjaga kesucian. Menjaga kesucian. Lelaki yang sangat menghargai itu Kang Petro. Menghargai seorang wanita. Betul. Oh, iya. Kuwi tepangan nang kerumian kuwi jenenge sapa asline kuwi? Lanang apa wedok? Jane coba. Tuase ling gembor iki Divarina Indra. Sugeng dalu Bu Limbo. Nggih, sugeng dalu. Wah, jan. Tepangaken nami kula Novita Gempa Bumi nggih. Novita Gempa Bumi. Ning apa masalahe? Iki kan nama ning panggung. Nak nama sehari-hari. Ya biasa ra. Bener Pak Dalang mau dong glondong aku goleki kayu ke arane muhroji. Ning apa? Masa sinden kok ya lumrah iki. Lho iki. Iki mbake sing sisih kene iki sambene dodolan sepatu. Iki guru TK. Guru TK. Mosok kowe sinden kok sambene glondong kayu. Lah wong ora ana sampean liyane kon piye? Ya buat. Nggih ngapunten Mas. Nggih. Niki tak beto. Sampeyan gowo Mas. Mbangane teng bebekan mriko. Diuber-uber Satpol PP. Kalau wingi diuber-uber Satpol PP. Menek wit pelem. Lah kowe kok ngerti pelanggane ra? Berarti kowe. Wong kena aku wingi ngeter iki Mas Roy kok. Oh, Mas Roy. Iya, Mas. Kalau salam. Kulo salam dhisik. Salam nggih. Nggih. Salam. Astagfirullahaladzim. Priye? Maksud kene iki wong muslim kabeh lho. Nggih, pripun? Ya salam ki sing cetha. Nggih. Salam sing cetha. Piye kan? Lah pripun lah aku anet?
Ya salame kuwi sing komplit ngono lho. Oh, nggih. Salam sing komplit. Nggih. Salam sing komplit, Bu, Pak. Astagfirullahaladzim bocah. Kok salah terus karo kowe. Piye? Mas operator, wonten kabel setrum sing kelocop apa ora? Lah ning apa? Kula nyelang tak strume cangkeme. Ya maksudnya kuwi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wah, Lah piye? Cimuroji. Ning apa, Truk? Sing salame kowe malah kok dijawab. Lah jare nek ana wong nguluk salam kudu kon jawab. Lah mau sampean salam ya tak jawab ngono to. Oh iya. Ning maksudnya karepe nyongwe kowe sing Oh, salam. ngeten. Nggih alhamdulillah Kang Petruk nggih. Nggih. Dumawa wonten mriki dalemipun Bapak sinten menika, Kang? Bapak Ajat. Ayo kayak kenal apa ora kowe? Kenal apa ora? Yo kenalan sih. Yo sapa terus asmara. Ngerti apa ora? Bapak Supriyanto. Bapak Supriyanto. Bapak Supriyanto. Pak RT mriku Mas. Oh, Pak RT. Nggih, Pak RT. Alhamdulillah. Padha berarti Mas. Piye? Pangkate kalih kula. Sampean yo RT. Yo RT padha bae. RT apa Mas? Yo RT teng dukuhe nggen kula. Wong jaman rumiyin niku teng nggen kula rawan. Rawan tindakan kriminal. Heeh. Sing marane ayam padha ilang, mentok padha ilang. Kuwi persasat seminggu ping 4, ping 3. Mergo Lah kuwi menaiknya angka kriminalitas. niku. Njur kula diangkat dadi RT. Sakniki ayem tentrem. Sing maune ayam padha ilang, mentok padha ilang wis ora ono. Berarti wis aman. Mergo sampean dadi RT, Mas. Nggih. Lah iya mergo aku dadi RT mangle wis ora ono. Oh ya berarti maune malinge kowe ra saurunge dadi RT ayo ke. Ngaku. Ngaku apa ora? Malah dicetakno kowe iki. Maling nabi. Nggih alhamdulillah. Heeh sugeng dalu ugi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sing sampun jawab salam kula tak dongake sehat sedaya nggih. Amin. Muga-muga kathah rejekine. Amin. Laksana ning Mekah Madinah. Amin. Besok ning yaumul kiamah mlebu swarga kabeh amin Allahumma. Amin. Tapi sing boten jawab salame kula, tak lebokke kanku Kang. Ning apa? Aja. Piye? Malah bolong. Oh, keseron. Mas, berarti prono. Mlebune keseron ya Mas ya. Jenengan sik madhep ning dalange. Mas dalang ngertos mboten niki kok wonten bolongane. Ning apa? Apa kuwi? Niki bisane diparingi bolongan. Kuwi nak pipis ben gampang. Sik. Kuwi jane lanang wedok to, Mas? Hah? Kuwi jane lanang wedok to, Mas? Ya nak ndelok dlerenge sak plerangan nggih. Wadon. Heeh. Ning tapi wadon kok longone kaya petinju. Ora janjane kowe lanang apa wadon iki Mas Dalang niku penasaran. Lanang apa wedok? Jal delok lanang apa wedok? Malah wedi. Kok ndelok kok malah wedi. Wadon ya Mas, wonten susune kok. Oh iya. Ah iya ta, ora kowe piye sih. Ning kok susune kok ndep sese. Sing endi benekke? Alon. Ah iya sing sese tengen ki kok ndep. Keri trok, keri. Iki wis padha. Sik Mbak Nopi. Dalem. Kuwi janjane tenan apa palsu ta kuwi asine kuwi? Lah mbok barang tak antem komuni Mas. Apa ya Mas? Astagfirullah. Sik. Lho sing sebelah. Engkone kimon muni apa? Ya penasaran. Lah kok kesempatan? Ya penasaran. Kok kesempatan? Mas. Ya aja mono-mono ra. Maksudnya iki kon liyane iki muni apa ora padha bae. Ditongake. Nggih. Novi. Kagem adik sinten menika Kang Petruk? Adik Latif. Adik Latif. Pun mantun apa dereng? Wis jaman saiki kuwi sunat kuwi cepet. Nggih. Oh. Sedina wis mari. Alhamdulillah Teknologine wis canggih. Nggih. Heeh. Muga-muga berbakti kalih
kedua orang tua tentunya ya Kang Petro nggih, berguna bagi agama nusa lan bangsa. Amin. Nggih, heeh, dadi ngelingi jaman semono. Jaman semono ki beda karo saiki ya, Mas. Jaman Kanjeng biyen ki nek ora sunat ki paling ora ki seminggu punjul lembe mari ya. kok seminggu napa? Lah kok iso? Wong jamane niki. Heeh. Oh iya aduh. emang kowe ngerti aku sunat kowe ngerti. Keceplosan mangle wong kene genah. Usah ngomong-ngomong. Genah kowe mangle lanang oh. Heeh. Ning wis keperucut kita bacotke mawon Bisa, nggih. Jamane niki sunat niku marine 40 dina, Mas. Petang puluh dina, Mas. 40 dina. Iya 40 dina lah wong aku doktere barang pas mati lampu pas nyunati aku kok. Rungokke. Tekan kono aku mati lampu, nasibe aku Mas. Aku diketok sandok-ndoke ilang kabeh mali. Caedan. Wong edan. Ki jaman riyen Kanjeng Nabi niku nampa dawuh. Nggih. Kon hitan niku nalikane umur 80 taun. Nalika semanten ya, Mas. Lah nggih jaman sakmono sunate ning pucuk gunung. Wo. Lho, nyong bayangke jaman sakniki. Jaman saiki piye, Mas? Umur 80 taun disunat ki kaya ngopo? Ora diiris mprono Ya wis mrene, alot, mprono mrene. Lah nggih wis pokoke sing baku muga-muga Adik Latif saged dados lare ingkang soleh. Amin. Pokoke sregep ngibadahe, Amin. pinter sekolahe. Amin ya rabbal alamin. Ugi Saibul Hajat sabibaripun adicara punika tansah pikantuk payung kudung kaberkahan saking Allah taala, rejeki ingkang kathah, rejeki ingkang berkah barokah. Amin. Ayom ayem tentrem nirmala waliya temah jati-jati temah mulya. Nggih, tak nyicipi sindane Mas napa niki? Monggo. Mbak Divarina kok nyanyi riyen apa pripun? Heeh. Napa badhe nanjake pesindene riyen? Anu Mas, jaipongan dhisik Oh, Mas. jaipongan Monggo, riyen. monggo. Nggih, monggo. Sinten Sinten niki? menika? Bajing loncat, Mas. Iki sinden mepet dalang dhewe kaya ngapa, Mas? Oh, Cik. monggo. Monggo. Nik sinten namine, Pak? Heeh. Monggo kenalan dhisik. Ya. Oh, monggo. Monggo dipunaturi Nggih. sepot, Cok. Yo. Monggo. Ayo yo. Asik. Ya. Madu karas tak jose. Wah, jan wis. Lah, Kenalan Mas Petro kaya ngapa coba? Ya. asmane sinten, Nduk Cahayu? Sugeng dalu, Mas Oke, Petro. sugeng dalu. Alah tangane alus por, Mas. Heeh. Coba sing karo kae karo Novi coba tangane kaya ngapa? Alah karan kulino glondong sengon ya kasap. Apa beda sih? Apa beda? Bedane piye? Prono nyong sing cepak sing ayu bae. Ngono. Kok sing nang Umar tak ijono kok iki men oleh loro. Wes. Wis Kaya kuwi ya dong wis bosen kaya ngono, ana sing bening setitik kaya ngono. Engko kowe jeje ning dalan, Lah njaluk jajal. aku awas kowe. Jajal kok iki wujute lah pra pengen tak ijono sing iki oleh loro kuwi duwene ora umum kaya kuwi. Heeh. Asmane sinten, Nduk Cahayu? Derek tetepangan, let me introduce myself. Sapa? Itu bahasa Inggrisnya. Oh, Bahasa bahasa Inggris, Inggris. Bro. Yeah. Let me introduce myself. Let me introduce Juice. myself. Yeah. Self. Apa kuwi? Self. Yeah. Kuwi artine apa? Perkenalkan. Oh, Ya, perkenalkan. perkenalkan nama saya Ika Indriani. Ika Indriani. Nggih. Oh, bocah ayu yang jenenge lencir kuning. Heeh. Bangkekane nawon ngemit. Oh, kuwi sing Apa? sing biru bangkekane nawon nggung. Isone nawon gong piye? Wah, mono gedene. Iki sing jenenge pupu mungkang gasir. Lah aku. Pupu kaya pupu sapi. Ya ora apa-apa sih lho maning payu, Hah? kanggo besaran bareng kok. Ae piye. pengen mbok beleh kok sesuk kowe. Ya, monggo. Ya, ngaturake Nduk bajing Ika. loncat ya Mas, ya ngapa Hmm. Mas? Ya, jan. Lungguh dhisik Mbak Nopi karo Mas Oh, Petro. nggih. Ya. Lagune bajing loncat sing Bajing nganggo- loncat. Sing nganggo biru bajingan. Ya.
Yo. Janis. Yo. Ya.
Wis luar biasa. Jan luwes tenan. Luwes banget ya, Mas. Madukara sansaya komplit sakniki. Komplit. Oh, ora kok gur wayangan karo campur sarinan tok. Para saiki nggawa penari barang. Penari. Lah kuwi senenge nanggap wayang kuwi ngoten niku. Dadi ana wayange, ana campur sarine. Campur sarine. Sok kadang ya ana dangdutane. Dangdutane. Iki malah ditambahi ana tarine. Ana tarine. Dadi janjane kuwi nek wong syukuran, wong hajatan ora nanggap ora wayang. gelem nanggap wayang kuwi rugi temenan lho, Mas. Sing rugi sapa, Tru? Ya nyong karo sampean. Kok bicara takon. Ya nyong karo sampean rugi ora nang nanggap mangliye. Nggih. Nika wau kenduke Ika. Nggih. Jan, iso ora nari kaya kae? Oh iso ora kowe coba. Ya jal. Yo. Niki lho ngeten iki lho Mbak Novi. Nggih, pripun? Kanca-kanca Madukari kangen sangat karo Ya panjenengan. Allah Gusti, alhamdulillah dikangeni kalih wiyaga-wiyaga Madukara. Terutama niku sing ngendang Jaipong niku jan kangen karo Kang panjenengan. pundi, Mas? Mas Pai. Mas Pai. Mas Pai ugi kangen. Mas Pai. Terus sing gendar Mas Rudi yo kangen banget karo panjenengan. Pak Guru Rudi. Pak Guru. Terus mau asistene Mas Dalang. Sing salaman ning ngene ngono kae, Kang. Cemplurite Mas Dalang kuwi yo kangen. Kangen tenan. Asistene heeh. Mas ora goroh to, Kang? Ora, Mas Temenan, Petro Kang. mau aku tekan kene kuwi asistene Mas. Set kok kaya ana sing ganjel sih. Ente ono sing Oh, ndoke kowe. Mau asistene Mas Dalang kuwi ngomong. Nggih, priye? Mas Petro saiki sampean kok ora tau ngejak Novi. Ngono. Aku kangen yo kuwi. Tenane, Mas. Ya Allah. Engkang niki. Kok semurup ning ndi to, Mas? Rojal mrene. Urung wayahe. Lha kok umpetan rene napa, Mas? Mas. Iki ya Allah. Mas. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Lah kok malah kucing-kucingan ki. Oh ngedan. Wis, rene. Hah? Lampu mau mlayu maring ndi? Wis gagar kowe. Ayo. Kok ilang, Mas? Ini iki. Mengko atasi mengko. Atasi mengko. Tapi kenang sawan apa ora, Mas? Kan? Kenang sawan apa ora? Oh, gampang kenang sawan banji ki tombone gampang. Gampang piye? Disowo kowe mengko. Oh, nggih. Oh, kabel putih, Kang. Niki. Heeh. Oh, nggih. Mrene meneh. Oh iya. Kabel malah mengko nggubet ndasmu malah gagar. Samangke nembang ya Mas. Mas Petro kersanipun gayeng gumarenggeng yo. Selingan. Ngaturake camping gundung dhisik. Oh. Nggih. Camping Sinten gundung. niki? Sinden nomor 2 saka kene Mas. Sinden nomor 2. Yo. Ayo, Nduk. Yo, dipun sepot yo. Alah urung disepot wis tekan karo bocahe. Salah toh. Alah, barang weruh bocah ayu metu lanange. Hilaf, Truk. Wonge mbok sing konsisten lanang apa wedok. Jalan. Apa wedok saiki? Mik sinden mati kabeh, Mas. Mik sinden mati Mik kabeh. sinden. Mati kabeh. Satu, jajal. Oh, sing kabel ireng. Kabel ireng. Abang. Oh, kabel abang. Nah, wong Kabel abang abang. kabeh. Monggo, komsah. Ya, kaya apa camping gundung. Langsung nggih. Jenggleng pokoke. Jenggleng. Sing jengleng sinten? Yo sing genting kok gentenan. Oh, nggih. Niki sinten riyen?
Nyong sik apa milih? Arep nyong dhisik. Milih sak karepmu. Apa? Siapa ya? Muhroji. Sing gering deket. Oh iya wis. Ya. Sing kering. Siap. Sampeyan ana wong diunekno kering kok bunga ora umum. Saben bengi nyawang Wah, yes. Dhuwure Dhuwure ora umum ya, Mas. Kompak. Gentenan berarti. Heeh. Aran wong loro ya kowe melu jengkleng. Oh, aku barang. Ayo iya, gentenan to, gentenan. Mrono. Oh iya. Gak kono. nek niki sing jengleng kan aman nggih mboten beresiko. Aman. Nggih. Nang aman. Heeh. Ora beresiko to. Oh, wong ndase wis ditaleni kok. Bisa. Oh iya. Emang duwe ndas. Ndas apa sing ditaleni aku kok kelalen iki. Hah? Kok iya wae aku. Apa kowe ndase loro ya? Ndas ndi? Lah kuwi Hah? sing mau ning kamar mandi kowe nggawa lakban nganti tarik mburi kae dilakban. Oh, kelalen aku. Yen Yen memacang hamengkara janganor Weh. Hoya. Lah Mas, jengglenge piye Mas? Ayo jenggleng. Jenggleng ki mlompat. Nek urung, Kak. Iki kan ngenteni Ayo. lho. Oh, Iki ngenteni. nunggu Ngenteni. menyesuaikan sing jengleng ngono lho. Kowe mumpul. Ki ya Allah niki asam aurate ditutup. Aurat ora ono asam aurat Oh iya, ora. kuwi maksude. Ayo mumpul. Ayo. Iki kok ora nganggo musik ya piye? Aku mumbul kok dhewean ki piye? Sajake pengendange sentimen karo kowe. Sapa sih arane sing ngendang? Yo Sapa sih? Mas arane? Pai. Sik. Baik. Kayak Itu mesti tuh cemburu. kangen. Cemburu. Jadi harus dicium dulu. Kowe sing ngawur kowe kowe. Tenane. Cemburu Ya, wong iki mau mbok oyak Mas Pai kangen karo kowe kok. Ayo lah kok padha bubar. Lho sing nabuhi sapa? Hei. Ayo kowe. Entuk vitamin. Entuk vitamin. Di ngrasake diambung banci. Wis Le. Hah? Oh, jos. Mula kowe kudu terima kasih. Terima kasih. Ya aja mung salaman tok, wong terima kasih ya dicium. Hei. Ora apa-apa Le. Engko rasah raup. Oh ya kudu raup, Mas. Kudu raup kuwi. Kudu raup lah kok iso? Wajib. Wajib. Mas Pai mengko bali kudu raup. Ping 7 salah sijine mengko campuri lebu. Hei, lah apa nyong najis muladah? Hah? Oh iya ya. Lah kok padake karo kire aku. Soale nek Ning apa? Wong kirik karo kowe ya malahan apik kirike kok. kuwi nek ora dibersihi engko tekan omah dadi banci lho. Temenan? Iya. Nek jambu banci dadi banci. Iya. Lah Rohedi dambungi banci terus kowe cewek Rohedi. Oh. Berarti wingi nyong dolan ning nggon Novi ana kolor ketinggal wis sampean no. Iya. Lah pas kudanan ning nggon aku kuwi kan. Oh, kudanan. Tak silihi sempakku ora gentenan. Yang ana sempak kok kentenan. Ya, mangga, Kamsa. Ya lanjut. Kembali
jan mantep tenan pokoke jenglingane Petruk iki jan. Mantep-mantep apa medeni, Mas? Lah kok medeni piye, Truk? Wis senep lho. Senep. Bahaya Mas mlepat-mlepat mbok usah nggo jengleng sih, Mas. Ya kudu nganggo no. Lah bahayane iki ngopo? Bahayane ngopo? Gelem kena hernia. Hernia iki apa, Truk? Hernia kuwi penyakit kuwi. Penyakit apa, Truk? Turun beruk. Tu apa? Turun beruk. Turun beruk. Heeh. Lah turun beruk iki apa, Truk? Ketedun. Ketedun-kedun. Ketedun iki apa? Kondor. Sik. Kondor iki apa kondor? Aku ora paham tenan iki. Alah, kondor ora ngenah. Penyakit kondol blurut. Oh, berarti turun beruk ke penyakit, Kang. Turun beruk ke penyakit. Tambane gampang, Kang. Priye? Sampai nanjak beruk engko mari. Ngayah-ngayah tok. Lah ya jare turun beruk. Lah saiki genten nanjak beruk. Azril melasno mbangane ndase diumpetno ngene. Tenang ora Ning bakal. apa, Sri? Ora bakal diembung Novi. Wingi ning kono ke benek-benekke rok golek gentenan aku dibenekke rok. Oh, lah kowe. Sok polos kowe. Ning tulis aku weruh benek-benekke rok kok. Ayo kowe aku pas gentenan wingi. dibenekke ra. Sri. Wah, ini pucet malah. Ya, monggo Komsa. Ayo lanjut. Sing nang ngarepku Komsa kok malahan kowe. Mau Komsa. Mau Komsa mosok aja sing barang jos ngono ganti lho ora bentak. Tiwas aku karo merem kan. Ya padha. Pak menikmati kok malah jebule Komsa ya kan. Terus menikmati lho. Padha antol-antol ki maksude piye? Hah? Ayo karepe manut kendange ben penak kaya kuwi. Apa ya? Malahan ganti. Karepe iki kok malah ulihe kuwe. Ora dibuka padha. Kakak Novita. Barang ya. Ini hamil berapa bulan? Ya Allah sama siapa? Ora, iki kapan dibuka? Isine godone Werkudara. Nek Pak Teko pirang wulane? Teko Rohedi. Walah. Sing gawe Rohedi soalé. Rohedi ki ndi? Bang Roy. Sing ndi? Lah kuwi ra. Kok ora dicium? Ora Ternyata kanibal kowe ya pemakan sesama. Kok dicium terus ya bosen ra Rohedi genten liyane sing nom-nom wae akeh. Ning kene juga ada personil baru loh Mas Petro. Sinten niku Mas? Mbak Novi. Pengempul kita baru loh minta dicium ketinggalan. Yang mana yang mana? Itu loh yang gong itu. Gong itu. Iya. Mas. Ambruk. Iki panggung ki dhuwure nemen lho. Dhuwure ra omong kok disembrono kok. Kok nek ambruk ora lucu. Iya. Lah saking bungae manah kula. Ya wis langsung dicium wae ra apa-apa temenan. Iya. Mas. Iki aku jane kon job ngambungi wong kon yo sih asline. Sangkemene kon. Dijab Madukara kon ngimbungi Wiyaka. Ya ora kae iki nggo vitamin dasare bocah-bocah iki wis blendrengan pirang-pirang dina. Men tambah melek Ben semangat kuwi. Wis blendrengan ngene iku ora iso bedake lanang karo wedok. Wis pokoke karan wis pirang-pirang dina ora bali. Butuhe ana sanggule tubruk ngono bae. Oh, ngono. Tombok karipan. Ana apa tubruk Kang Kepang Petro? Delok Mas Wibi pikirane wis mrono-mrono kae mesti. Ya, lanjut ya. Nggih. Panas
Janjine kepiye jangan sepet-sepet jangan pepet-pepet. Ora. Alah jengit-jengit kaya ayu-ayu wae. Kok tidak menghargai ini udah dandan lama loh berjam-jam biar kelihatan cantik. Ora kaya jenengan loh wong dandan kok elek kok ki lho. Sing ngarane dandan ki ya mempercantik, memperbagus diri sendiri. Udu mbok dielek-elekne kok ki lho. Ya ya. Lho iki bocah sing ora pengalaman we ngene iki. Lah piye? Aku bisane tak orek-orek ben katon elek kok iki kuwi. Lho asline iki nek tak buka. Piye? Bobrok. Wis saya bawaan. bagus. Bagus opone? Heeh. Panas sedano dan panas aling-aling. Tapi gunung Matian. ya Natian wadon sarata Suara suling kumandang suarane Senang lali akeh gulane aja lali agamane salat 5 wektu enomane banyu bane Ya dek zaman berat semang suara kelingan
Sauntukan malih ya. Heeh. Soker bisa. Gendang desa tadi. Ora ilang. Padha. Gane padha lara. Matur nuwun diaturake caping gunung sak bawani jenggleng. Luar biasa ya Mas Petro. Jos tenan. Jos tenan pokoke. Dasare yogane ya nom-nom kabeh. Nom-noman. Wis pokoke calon generasi penerus. Nggih. Nek ora awake dhewe arep sapa melih. Nggih. Mertandani bahwasannya Kabupaten Pekalongan tidak akan kehilangan generasi khususipun karawitan kalian pedalangan Mas. Lah nggih nyatane niki dalu niki Madukara penabuhe wiyagane ya nom-nom kabeh. Leres. Sindene ya isih sekolah kabeh, ayu-ayu kabeh. Ayu-ayu kabeh. Pokoke Madukara nganti mangkat tanggapan nggawa sinden ora ayu, racun pokoke. Sapa sing mati racun? Ya sinden sing ora ayu. Nyong sing ngancam siji iki. Urung konangan. Heeh. Siji. Kira-kira bentukane kaya ngapa bentukane? Siji mongko pokoke arep tak ancam. Sing mati racun. Bentukane kaya ngapa? Kaya buta. Ya gedhi no. Kaya buta pinggir wis pokoke wis. Buta pinggir. Engko enteni kala mangsane lena tak poradan. Ora sianida sisane. Aja. Neng ora kae. Kae ya alah diajengi kepel. Mboten sayangku, cium-cium. Iya. Wes pokoke. Pepundhene kula tak nggo tak Petroke karo wong tuwa sia-sia bakale tuwa lho kowe truk. Hah? Heeh. Ora nyopoke saurunge tuwa tak tandur maning men nom maning. Tandur nang bumi ya. Wis aja tandur nang bumi. Iki malah ngedek-ngedeki. Petorok. Malah ngene arep tandur nang bumi. Sampean mau ngomong apa? Iki sampean iki wong sepuh lho. Jenengan niku piantun sepuh nggo panutan sing nom-nom. Lah ku ngopo ya to? Lah mau le matur apa? Petorok. Bener Mas. Sepele napa kampung halamane viral niku. Wah, cangkeme sansaya lunyu. Iki Mas gempeni wekdal Mas menika nanjaken lagon-lagon malih Mas Petro. Oh, nggih. Dasaripun wonten pamundutan lagu menika. Napa? Lagu duet wonten. Napa niku? Menika wonten Rondo Kempling. Rondo Kempling. Wonten sing kersane Kang Ngeneng Ati. Sing lagune Ndas Mundi Mbak Ayu, Ndas Mundi. Aja digondhel ugi wonten. Oh, nggih. Sinden nomor 2 saka sebelah kono dhewe Mas. Oh, ya. Ayo, Nduk. Iki jan. Sepati ca. Yo sepat saya. Sugeng dalu, Nduk. Wilujeng dalu. Anu
Om. Oh, Om. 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 Lah sinten? Ora ngergani sih aku wis dandan ayu-ayu kaya ngene kok diundang Om. Apa? Pak. Tante. Tante siapa? Tante Gira. Tante kalau pipis berdiri. Tapi aku ki penasaran ki kok iso muni ki piye to, Om? Lah iki kakean Disentopo. Nek teko kaya kuwi aku njur isin karo Mas Roy. Nang apa? Lah, maksudnya lho iki kok iso ana sound sistemnya dhewe ngono. Masalah. Iya ana sound system dhewe. Ora kok iso muni kuwi nyong penasaran janjane iki apa? Pandemek po nang 2000 sak kemenge oleh. Malah dedelane karo cacah. Kok malah nggih keroyokan no. Ya ora apa-apa kene rong iki mune kene. Nggih. Sasar tiru po. Ini ditawakno. Tawakno ngene rombongan iki ora wah lebek ora karuan. Tak glundungke. Malah kalau wani 5000 jare. Kowe kuwi 2000 wis sasar jare wani 5000. Sing kono wani 5000. Ya ora kena. Ora kena. Ora entuk Kuwi barang. bahaya. Bahaya, wis ana Dilindungi badan hukum. Oh wis metu Mas mambungi Mas. Wis jebule anu to, streaming to. Streaming kok. Wis metu mau, wis metu. Golek bahan mesti. Wis metu mau bengi kok. Nggih. Ya, mangga. Lagune napa riyen iki? Lagune milih aja digondeli kena, kangen ning ati kena, lara asmara kena milih coba endi? Milih sing ndi? Lah napa mawon? Lah niku Kangen ning ati, lara asmara apa aja digondeli? aja digondeli. Mau wonten rondo kempling? Ora ndok kempling, Oh, ya. nggih, boleh. Duet karo Mas Petro apa karo Pak Rohadi? Ah, karo Mas Roy. Iki nduk sing iki nduk. Heeh, milih mixing pena. Heeh. Ah. Masalah. Arep nyanyi ke Mige mati suri kuwi. Sese tak pendem apa wonge sing tak pendus? Sapa sing arep dipendem? Hah? Sapa? Telo. Oh. Ayo duete. Ya, duet karo Pak Rohadi ngerti ngajak Pak. Mas Roy Monggo, karo Mas sareng Mas Roy. Roy. Oh iya. Roy. Wingi semangat iku aras-arasan ngopo to, Pak? Sudah Ayo ditinggal sama aras-arasan. cintaannya. Nang kene ana yayange. Oh iya. Wedi konangan. Bisa. Ora wani polah dek yo. Heeh. Aja kayak kowe ah. Yo, rondo Tapi ya, kempling jauh diaturake, Mangga. Cak. Yo. Sor. Sor. Sesuk sing kuwi. Ndak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi. Ati ngaren tindak wae ra numpak taksi. Dewekan opo ora wedi timbang nganggur kula gelem ngancani. Kelarasan mas alias kebetulan. Ganjane kata rada kabetan. Yen purut enggal-enggal ngancani tekan ngomah mangke kula opahi. Togel wong wajan golek momongan. Owing-owing. Niki belanja napa Mbak Yu badhe tindak ayu. Ampun gelem mas, sampeyan ampun kuciwa. Kula rana anyaran ditinggal lupa. Pasar bae.
patek penting. Ning Semarang Mas, tuku gelang apa anting-anting aja sumelang. Yo beneran dadi jamin Kenane to. Oi. Madukara. Sajose. Pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi dadi ngareng tindak wae ora numpak taksi dewekan apa ora wedi timbang nganggur kula gelem ngancani kelarasan Mas alias Kebetulan Rancane kata rada kabotan yen durung enggal-enggal ngancani tekan omah mangke kula opahi Yo. Topel wong lekan golek momongan uing-uing niki blanja napa Mbak yo badhe tindakan sampeyan ampun kuciwa aku randa anyaran ditinggal lunga anawan lunga blanja ning pasar paing Ngowing-ngowing. prawan randa kanggoku gak patek penting Jan. masalah Matur nuwun wis diaturake ya Mas Petro. Luar biasa pokoke. Yes, pokoke multi talent kabeh. Multi talenta. Mas Roy ora kok mung jaga lampu nyanyi ya iso. Nyanyi ya iso pokoke. Oh, pinter kabeh niku apa? Pinter kabeh. Saiki dadi Wadol gamelan we pinter. dadi pranata cara barang. Pranata cara komplit wis pokoke. Ha nggih. Iku angger gelem nguri-nguri budaya, gelem cinta karo seni, wah uripe bakal mulya wis pokoke aja wedi kekurangan. Bab perkara rejeki ki wis ana takere dhewe-dhewe. Malaikat dundum rezeki ora bakal salah dompet ya Mas Petro. Lah nggih kaya ning lagune nggih wonten. Lagune piye, Tru? Lah nika sing aja turu sore kaki. Oh iya. Ana dewa lang-lang jagat nyangking bokong kencanane ngono kae. Sisik bokor kencanane kok bokong. Oh, tak kira nyangking bokong kencanane. Iya. Jare Pak Gurudi nyangking bokonge kancane malahan. Ora kena ya. Ya, sampe gentos Mas Petro. Nggih. Sinden nomor 3 saka kene. Nomor 3. Heeh. Ana pamundutan lagu gelo, Mas. Oh, gelo. Heeh. Mangga. Yo. Mangga do. Ate komon kimon. Wah, jan. Kimon. Ya. Nah, ngene sinden ki wangune ngene iki. Heeh, mambune wangi. Harum. Oh, Sempribit ya. oh sinden kok muhroji. Ngapa? Mambune apa? Mambune lingso. Ora. Nganu iki padu-padu nganu pengen dicium kayaknya. Padune Ora ra. sudi. Kamu gengsi ya? Anang omah sing boy sono mosok ono le ngono kuwi. Ah, sing boys wedinan kok karo sing. Jotos we. Nek ning omah tak berkutik kok. Jotos we. Sing ngerti perkara omah pokoke nyong karo Mas Tanuji wis. Oh ngono wae. Pokoke sing esuk kae.
Ya, gelo diaturake coba. Yuk. Madu karya Indonesia. Ayo kowe lunga ninggalake aku kaya sinendal atiku lutu metes nelesi pipiku yen pancene ora tresno mbah ya kodho sing saja aja gawe aku ora bakal kandeli kaya ngene lelakon yen ngopo kok dadak ketemu yen pancen ditinggal gawe gelo ati salamese wah jan wis sampun
Luar biasa ya Mas Petro. Garapane sansaya top wis pokoke. Sansaya top pokoke. Saya kompak ya. Saya kompak. Pelatih dhisik sapa ora? Sapa, Truk? Lho. Sapa ngerti apa ora? Sapa ora lalu-lalu kowe ngerti apa ora asline? Ya nyem takon padha bae Mas. Bacan beling. Ngarep melu latihan padha bae. Ngawur kowe. Samae gentos Mas Petro. Heeh. Wonten pamundutan lagu memanik utawi ngenteni. Wah, napa pamundutane niki? Sinden nomor 4 saka kene Mas. 1 2 3 4. Ya. Memanik utawa ngenteni ku dipilih salah siji pokoke. Ayo monggo. Monggo jumeneng, ya. Niki mboten dicepoti napa? Ayo sepot. Oh, lah bocah iki golek molo iki. Potongi kok wis lawenan kowe. Nggih. Oh, wis karo ibu negara kok macem-macem. Ora sarapi kapok kowe ngesuk. Bisa. Nggih niki enten pamundutan. Pamundutan lagu dipun pilih antawisipun memanik kalih ngenteni. Ya. Nggih. Angenteni mawon. Oh, iya, ngenteni sing alus-alusan Mas Petro. Ya lumrah selang-seling. Selang-seling. Sing rame nembe sampun kelon. Sampun. Niki diparingi sing alusan. Muga mobile wonten ingkang ngersakaken lagu dangdut utawi tarling mangke request kemawon nyerat kemawon pokoke. Monggo pokoke. Iya. Oh iya. Ya. Buka saking keyboard ya Mas Bawa ya. Aku
Yo. Matur nuwun angenteni wis diaturake ya Mas Petro. Nggih, Mas. Lagon alus-alus suwe saiki sing dangdut, Mas. Wenehi sing dangdutan. Sinden nomor 3 saka kene Mas Petro. Sinden nomor 3. Oh, Kimon le. Ayo. Mbok menawa arep duet karo Muhroji ya kena. Ayo Kimon. Ayo, Kimonci. Selang-seling. Hei, Kimon ora kok Kimochi. Beda ya. Beda ya. Cek. Iki po. Es milih. Penak kabeh. Ya. Cek. Niki tak nyobi lagu terbarune Mas Wahyu Giri. Napa lagune, Mbak? Lagune wonten Sumanding. Oh ya. Sumanding. Ya, duet apa solo vokal? Duet boleh? Duet. Sing bener apa lagune duet? Ya ora tau krungu. Hah? Ayo men. Oh, kula niku sakjeke dadi Petro niku. Heeh. Apa lagu meng Jambu Alas ya, Mas? Wah, Jambu Alas lagu siji be dadi omah oleh motor. Wah. Mesti ora tau kon dolan ning Madukara po. Ora tau. Ya dolan Prono. Oh, Prono. Tapi ora di kuwi. Lah kowe mau dikandhake karo Kimon lagu terbaru. Ngono. Iki lagu iki kuwi setan urung tau krungu. Apa maneh menungso ngawur. Berarti aku cuma menungso. Gawe mau tok ya. Ayo monggo. Lagune apa, Nduk? Sumanding. Sumanding.